Joget-joget baik bocahku masih pengen joget pengen ya mana dijak ah Rustam dijak Rustam Seko dijak Rustam bakal jalan Kualik. La ilaha illallah. Bocah. Kualik kayak bodoh zaman bengi. Kualik, nikah kualik. Petiteko ngasar. Halo, Oh, wis muni kon mah bener. halo Oni. Ya oni. Ya.
Allah, dasar kanjak edan. Ngegap semono gagayan nang rai dira kok. Sing dibeli karep menggape wong dipipil. Dipipil priwen. Allah goyang kok si sampe takang dhuwur. Tekan ing dhuwur ndi? Paling dhuwur bun-bun. Ya bak abang goyangkan segala-gala wong joget kan rokakan irama. Iya bener-bener. Ya iya bakal iramane santer. Heeh. Sirane goyange Ya santer. santer. Ya. Lamun iramane ki goyangane ki kalem. Ya kalem lah. Siana kalem. Heeh. Ya terus ditiburi jejak menti kalem ki. Pak awong goyang iku ngulati apa jar sira? Goyang gulati apa? Ya. Gulati enak-enak. Ngulati keri-keri kan. Heeh. Hari mau beli keri kan. Apa sih? Patah tulang kabeh ketek. Cemberak ada apa-apa. Ya Allah maling-maling anak kedau ketemu. Rame teman sih gini. Sira sadar beli gelongan wong birang-birang. Oh ya kon balik beli. Ay balik je. Makane. Sira mah beli weru sih ya. Kenapa? Kini gurungune kening desa Lombang. Goblok. Dudu desa Lombang ketek. Kini Bakakian. desane ikan bakar mimi dasem. Oh, dudukin mah. Dudu desa Lombang. Desa apa sih? Bakakin desa Dadap. Bener kan? Bener desa Dadap desa kene mah. Goblok. Kenapa? Takaling dadap-dadap. Desa Kinci. Kini desa desa Tambak. Oh ya tambak dahan. Oh, Tambaknya baik. Kinci. Kini desa Tambak. Tambak endi? Lamun mana kakana aku terus lempenge oleh Karangsung. Oh, Karangsung. duduk karangsung. Sing akeh iwak bakar. Mene kah? Oh, pengane mangkok kupinge. Mangket darang aku kena ku paralon apa? Duduk karangsung. Sing akeh ikan bakar Kak. Akan makarangsong. Iya. Bener Karangsong. Payo apa? Manane bokatan sira pengen bakar diri. Bakar diri tak ketan harapan bunuh diri. Si kipit-kipit Kak. Tak duduk bakar diri samper. Apa sih? Membakar ikan. Oi. Atek. Bokatan bakar diri. Yang itu masa ada akan bakar diri. Kin desa Tambak paingan rame. Oh, desa kono sebelah tambak buru kita ke. Desa apa? Desa Tombok. Wong Jawa kene karo wong Jawa Timur kusejen, Bro. Heeh. Kata-katane beda. Bisane beda. Baka wong kene nganggone A. Oh serba A. Serba A. Ngarani Apa? mana? Ngarani mana? Jare wong apane? Cari wong manane serba apa? Baka wong Jawa Jawa Timur. Ya jare Jawa Timur. Ya jare Terus bagian wetan. Ya, Bagian wetan. jare Jawa Timur ya. Ngomongnya serba O. Oh serba O. Ayolah. Berarti pada karo wong desa mono Sukabumi. Mentul. Terus Ponorogo. Sukabumi mah Sunda ketek. Hah? Sira mau Sukabumi. Sunda bakal Sukabumi mah. Ponorogo. Jawa Wetan. Ya. Berarti nganggone bahasane serba O. Nganggone O. Bahkan ning Dermayu Nganggone AA. ya. Nah lamun ning Dermayune ki Apa? Sawah. Jare wong Jawa Timur ya. Heeh. Sowo. Sowo. Karena nganggone O. Nganggone serba O. Ya iyalah. Ngani sawah sowo. Sowo. Ya kan? Ya karena bahasane O ya. Nganggone O. Nah, mene lamun ibaratekin mah. Ya. Ya beli. Heeh. Jare wong kene wong Dermayune ki. Manuk. Jare wong kanane. Jare wong wetane Monok. Karena nganggone O. bahasane O. Ya, iya. Dadi ngarani manuk. Monok. Lamun ngarani manuk cici. Lamun ngarani manuk cici. Jare wong Dermayune. Jare wong Dermayune. Jare wong wetane. Jare wong wetane. Monok cocok. Karena nganggone O. Nganggone O. Ya iyalah. Lamunan jare Apa? wong Dermayune ki manuk kuntul. Jare wong Jawa Timur ya. Jare wong Jawa Timur apa? Manuk. Kuntul. Jare Iya. wong Dermayune kuntul. Manuk. Karena bahasanya diganti serba O. Ya. Ngarani manuk. Manuk. Berarti Monok. lamunan manuk cici. Monok cocok. Lamunan manuk kuntul. Monok. Apa jamanda? Dulu masalah mandek sama. Apa sih? Ana rem lebak kuntu. Rem-rem dari bak motor apa? Yakin demolo.
Jare sira kan ning kanakan serba o. Iya serba o. Heeh. Ya. Ngarani sampah Sompo. sompo. Nganggone o. O ngarani manuk Mon. monok. Iya. Manuk cici. Monok cici. Monok coco. Cici jare wong kene. Iya monok cocok. Heeh, bakal jare wong wetane monok coco. Iya. Jare wong kene ki manuk kuntul. Iya. Cara wong wetane. Wong wetane. Ayo gemuyu kethek. Iya. Manuk kuntul. Ya monok. Masih bisa sirama. Sira bisa ta? Durung sirama durung pernah mangkat mang mana sih? Aja sobut sira wis pernah mana? Reang ning kanak ning Jawa Wetan. Iya. Awas pitung wulan tugel bedug. Makan lu. Ada tugel bedug gede. Anak beli tutuk. Goblok. Arek ngomong wis setengah dina. Ya kaya kono. Jembrakan rene rok. Nah, mau orang marakan bahas sira bisa lamunan manuk kuntul. Bisa. Atuh guyon. Yakin. Sok lamunan jare wong kene manuk kuntul. Manuk kuntul. Ya. Jare wong wetane manuk apa kono? Manuk apa? Manuk kuntul soten jare wong Dermayu. Bener. Jare wong wetane monok blekok. Manuk kuntul. Iya pada monok blekok. Emang sama manuk blekok? Ya iya kan serba kok. Kuntul. Iya kuntul jare wong Dermayu. Ya. Laka jare wong wetan mah blekok. Ay gemuyu. Piye ta? Iya. Atuh guyon sira kae. Masa ya guyon? Allah sira kae. Nek kana lagi ditanggap sira kae guyonan sira kae panitia kene. Kini sing nanggapi panitia Mbah Buyut Marta. Bener. Marta. Tolak mata lah kira para papa. Marta. Kene. Iya. Ya jangan aja ngismin. Ngisin. Ya jangan ngisin. Ngisinakan. Ya ngisinakan sira kae. Ya iya. Ning kene ditanggap ke beli nganggo guyon duit aku sampir. Anggo apa? Ya nganggo duit lah. Ya iya nganggo duit to dengan nganggone runtah. Ya masa sira guyon baik mah. Ora guyon. Apa-apa. Isi ning kene. Wong wetan arane manuk blekok. Berarti lamun jare wong kene manuk kuntul ning kene wong manuk blekok. Ya iya. Karena nih setiap desa kok. Apa? Setiap desa, setiap pelosok beda-beda omonganku. Oh beda-beda. Yang Dermayune beda-beda. Wong parean senajana Dermayu ngomongnya Sunda. Bisa nek. Sila perlu beli. Bagian parean. Sunda parean, Sunda lelea. Olah ya. Pada bae Dermayu. Iya Dermayu tapi ana Sunda. Tapi anak Sundane. Jare sira beda-beda iku bahasane apa sing beda-beda? Oh ya pirang-pirang. Oke. Ana bahasa Madura. Ana bahasa Madura ketik. Weru beli sira ning bahasa Madura. Ya mbu durung pernah mana? Ciri khasnya wong Madura weru beli. Mbu, Masa weru ah. cirine weru. Ciri khasnya wong Madura ari ngomong aketa iyene. Oh my god. Oh, Bahasane. bahasane aketa iyene toli cirine wong cirine wong Madura. Iya. Gulune cindek. Wong Madura gulune cinta. Gulune cindek. Bisane. Karena bahasane aketa iyene. Bahasane akeh tak iya. Iya contoh. Di wong Madura. Ya. Barat riang wong Madura. Ya. Cirine kan gulune cindek. Ya. Kalau sudah begini bikin pusing hatiku tak iya. Oh, ujung anak tak iya. Berarti bakal ngomong tak iya kumerang merketet. Kayak gablegeko. Adetan raipun apa-apa. Kita gak bisa bahasa Mas Sampir. Apa sih? Ya bahasa Sunda lah. Oh, bisa tak? Hebat kan? Sira bisa bahasa Sunda. Oh ya. Ya kecil lah. Aja goyo. Gemolo. Soalnya Mariang kining bahasa Sunda ki. Ya. Sira kan aslinya ka wong bagian Majalengka. Kita masih wong Majalengka. Berarti bisa Sunda. Ya bisa lah. Ari Sunda ku baka bahasa Sunda karo Jawa ku memang perbedaannya ado. Ya beda. Lamun ngarani menia jare wong Jawa nek menia. Ya. Misalnya nyeluk Rustam. Rustam menia. Oh iya. Jare wong Sundane apa kuno cerita? Jare wong Sundane. Rustam adieu. Ya wong Sunda, Bro. Tadi bakal ngarani menia Adieu. Ya iyalah. Lamun jare wong Jawane ki. Ya. Mana? Jare wong Jawane mana? Mana? Jare wong Sundane. Jare wong Sundane Kadinya. Iyalah.
Hebat kan? Apa? Pakak jare wong Sundane ki. Ya. Entu nyaho. Jare wong Sundane entu nyaho. Iya. Ya. Pun kuwi lamun jare wong Jawane ku apa kono? Beli weru. Apa? Goblok ya. Goblok apane sampir? Jare sira bisa Sunda. Bisa rek lahir ning Sunda demolo. Ngarani Minea. Ngarani menea. Heeh. Jare wong Sundane. Wong Sundane. Adieu. Ngarani mana? Adinya. Nah, bakal jare wong Sundane ki entu nyaho. Jare wong Sunda teh nyaho. Heeh. Jare wong Jawane. Wong Jawane. Beli weru. Ya goblok. Antu kana pinter bahasa Sunda. Sira kok goblok sampir. Ya iya. Tiap kita ki bahasa Sunda ing lotok. Pinter bahasa Sunda. Ya pinter wong lahir ing Sunda. Heeh. Asli Majalengka. Asli tulen. Ngarani Minea. Ngarani menea. Heeh. Jare wong Sundane. Sundane. Adieu. Ngarani mana? Jare wong Sundane. Heeh. Adinya. Nah, bakal jare wong Sundane ki. Ya. Entu nyaho. Jare wong Jawane. Wong Jawane. Beli weru. Goblok berarti. Ari beli weru mah goblok. Jare pinter Sunda tapi beli weru. Beli weru yakin. Entu nyaho. Beli weru sampir. Ya goblok berarti beli bisa Sunda. Sing goblok siapa ya? Ah, bocahku. Bakal jare wong bakal jare wong Sundane. Sunda. Heeh. Jare wong Jawane beli weru. Iya berarti goblok beli weru mah, jare pinter Sunda. Wis ra beli ari sirene beli weru bahasa Sunda mah. Dudu wis maksudnya mah jawabane beli weru ketek. Beli weru. Iya. Ya berarti goblok ari jawabannya beli weru mah. Angel ya. Takon ngomong kene los ana wong Sunda ning kene ka. Lah kamu kan Nah yang demolo ngarti Sunda apa ning kene ka? wong kene mana nih wong Karangsong. Ngarti ning kene ka Surabaya ka. Ngerti Sunda kan? Ayalah takonan ante nyaho apa kan jawabane. Bo, ento nyaho apa bo jare wong Jawane. Wah pada bae wong nonton iki pada beli weru. Duduk pada bae sira deh sing oon. Apa sih? Jawabane beli weru. Angel ya. Dan sing beli weru ki sapane sing beli weru ki? Ente nyaho. Jawane Iya. beli weru. Iya sing beli weru ki sapane maksudnya mah. Bangsa ya pengikin kita ke Garden Joto si Bodor ya. Yang kita jawabannya beli weru ketek. Oh iya. Ketek. Yang kita kan raikunku. Jawabannya beli weru. Jadi jawabannya bahasa Sundane kok. Ya. Entunya aku jare wong Jawane kok memang beli weru. Beli weru jawabannya. Sampai kudu beli weru jawabannya beli. Iya. Sini lo ning Jakarta kan? Apa? Ini lo ning Jakarta. Oh ya sering lah ning Jakarta. Jakarta. Ya, Jakarta. Jakarta. Ya Jakarta. Jakarta, Cet. Iya. Jakarta. Iya. Bisa beli ngomong Jakarta. Iya ning Nyakarmata. Nyakarmata Ndasira. Iya mana kulonan. Jakarta. Oh iya Jakarta. Ah. Ya. Yang ke sekolah beli tutup. Apa sih? Pengen belajar bahasa Indonesia yang jelas. Oh, artinya pengen belajar bahasa letter B-an. Jare Bapak Guru pernah ngomong. Iya. Bakal sira pengen belajar bahasa. Heeh. Belajarlah bahasa sing tepat. Alesan bocah ya Allah, sekolahnya ditutup. Belajar mini. Oh bisa. Mini. Bahasa Indonesia. Orang ning Jakarta suwe sampir. Rama beli takon bahasa Jepang maning. Beli. Bahasa Indonesia gak akeh sing ora ngerti. Bahasa Jakarta. Jakarta. Melas temen ya. Nah, lamun jare wong Jakarta Ya. karo wong kene Sirane harapan takon bahasa kan. takon bahasa Jakarta. Boleh. Bahkan boleh. Iya. Boleh. Yang maksudnya mesti ngolian. Boleh. Iya boleh. Apa sirane takone? Apa elek boleh. Angkon jojole lambene sira. Jare wong kene nek reang. Jare wong kenene reang. Jare wong Dermayune reang atawa kita. Pak jare wong Jakarta nih. Wong Jakarta nih. Saya. Ya iya. Jare wong Jakarta. Ya iyalah. Nah, lamun jare wong kene nek sugih. Jare wong Jakarta nih. Jare wong kene nek sugih. Ya. Jare wong Tambake Heeh. sugih. Sugi. Jare wong Jakarta nih Kaya. kaya. Iyalah. Nah, lamun jare wong kene nek wedhus. Wedhus. Jare wong kene nek wedhus. Ya Allah sira ku beli weru ning wedhus. Iya. Belas temen samping. Maksudnya weru ning wedhus, jare Ya. bahasa Jakartane ku wedhus ku apa? Pak jare Jakarta nih. Heeh. Kambing. Kambing. Ya iyalah. Lamanan jare wong kene nek wong Jawane reyang sugih wedhus. Ya.
Jare wong Jakarta nek. Heeh. Saya kaya wed. Sirake. Ngece sirake. Apa sih? Cotos kupingnya sirake. Jare wong. Bakal wong tatakonan sing bener. Bener. Sirakan beli bisa. Bistune kudu takon karo wong bisa. Heeh. Sirake sing bener sampir. Jangan memblosokkan diri. Iya, Krong. Oh, bocah krongo. Jare wong kene nek kiriyang. Reyang. Ya ya. Ah, Jare wong Jakarta nek. kartane Saya. saya. Ya iyalah. Jare wong kene sugi. Jare wong Jakarta nek aku kaya. Kaya. Iyalah. Jare wong kene nek ki Ah. wedhus. Jare wong Jakarta nek aku kambing. Kambing. Iyalah. Awas kambing. Iya ya. Jare wong Jakarta nek. Heeh. Ah, lamunan jare wong kene ki reyang sugi wedhus. Jare wong Jakarta nek. Heeh. Saya kaya kambing. Sira kayak ngarani reyang kaya wedhus. Iya, iya bener. Oh iya bener. Reyang sugi wedhus. Berarti Reyang kaya kambing. Sira menyupai reyang kaya wedhus konon. Ngitaken ari apa-apa kok. Beli sira kaya rupane garapan ngerjani bere yang arep mengkon. dudu konon. Apa? Jare kan baka sing ora bisa, Ya, kudu takon wong sing bisa. bener. Baka durung duwe pengalaman, kudu takon wong sing berpengalaman. Bener. Ya beli. Iya. Baka wong beli sekolah, Heeh. takonnya karo wong sing beli sekolah. Loyong belo sirap di sekolah banyak nuri karaikin marah papa. Mau ko sirap pinang ngompol-ngompol rang ko ya. Ngomong. Ya mas rang Ngomong. ya ngelompong-lompong. Ngomong. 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 Ngomong-ngomong. Ngomong. Ya Ngomong. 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 Cangkem makan. Ngomong. Apa ya? Ngomong. Ngomong. Ya udah ngeden. Ngok. Rona. Ngok. Ngok. Temen cungo. Ngok. Ah. Oh konon. Ngok. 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 Mong. Ya ngomong. Ah. Ngomong-ngomong mau kita aku ketemu karo bos letting. Apa sih? Bosoting. Duduk. Sing panganan sing diatera-ateraken. Catering kan makanan. Bos outing. Ya sih nama bos rating je. Iya bos catering rangko. Oh bos catering. Mamet Trias. Trias Tatias. Mamet ya mau kono lah pokoknya. Tias. Ya Mamet Trias mau ko. Mau ko Mama Tias kan marek. Heeh. Iki je wakocret je. Iya. Sijian karawa sampir. Bener sih lah ketipai mau ko siji ora. Heeh. Iya. Kok je ko sore masih ana bakaran. Oh, bakaran iwak. Iwak marange mong. Silane mau. Orang lagi orang mangan iwak. Rewel mater wong dipai. Dipai gawe wong mak kudu sing dipangan. Berarti bakaran ayam. Ayam maning. Apa? Ayam broiler ko. Apa sih? Dipanggang aku ngocos. Ya rewel raite mah. Oh berarti ayam Jawa. Ayam Jawa. Iya. Alut. Kekeot. Terus kuda panggangan apa? Engko je spesial ari kanggo wasampir mah. Ya. Ya bakaran gedang. Ya kanggo reyang. Kanggo sirah. Ya. Terus Engko je wakocret mah spesial maning. Anak. Allah. Sing Mamet Trias. Sing Mama Tias bos catering. Iya. Engko je kanggo wakocret khusus bakaran besi. Oleh kanggo jajalaken lambene sirah. Yang Enakan namun mangan bakaran besi ketika mangan treos. Ya. Cangkeme langsung nutup. berarti sirah wis ngalami. Durung. Sirah sing urung enakan sing ndi? Yang itaken ari apa-apa kok. Per, Nah. monggo kita kana titipan omongan. Ya, sok diwaca dingin sret. Oh deket Kok ditagi. kayak dimaca dikit. Diwaca. Kayak kinki saking peniti Panitia. kata dewek wis lho. Pogal sih nama. Yang itaken arep salah bae kita kana matane sirah ku samper. Kira mah peniti je. Iku tulisane. Ke awit teh up Awit apa? apa Apaan? Pragat beli tengah maghrib. ya ini enggak. Saking panitia Iya. njaluk lagune burut. Hei, aikun dudu burut. Apa? Kok burut mau penyakit katanya. Hargen sih. Pun mah dudu burut. Apa sih? Buyut. Oh iya buyut. Sudah ngomong burut. Jaluk lagune buyut Jawa. Ya, Tapi jadi ganti karo buyut Marta. Boleh.
Kelingan. Ya kelingan bae yang mah. Nah, tulung-tulung Ya. je. Wa aja diganti lagune. Heeh. Jadi saking mamae endang karo mimine endange maksudnya makone koje arepan joget. Oh, mama endang karo mimine endang pengen joget. Minangkane panitia. Nah, ya wis boleh. Jaluk lagune Buyut Jawa. Jaluk lagune Buyut Marta. Iya diganti karo Buyut Marta. Oke, Ya iya siap. ning kene nang ngunjung Buyut Marta. Oh ya loh, berarti kini tes kerodongan sarung. Rodongan sarung. Ya mama endang. Oh iya. Eka anone sih pemusiknya kelingan beli. Nang Rizky mancing. Oh mancing tenang bae pemusiknya memancing bae lah gua KPK. Oh saja kerendahan ini. Lah gua arep kemancing lah. Ya wis ngormati kanggo mama endang mimi endang. Minangka panitia Buyut Marta. Ora ketinggalan kanggo sing lagi streaming Karo apa ya? Dewi Warna. Siapa kene? Heeh. Siapa? Shelly. Shelly. Oh, kanggo Shelly Production. Ah. Sing lagi bertugas bareng ning dinten puniki. Iya. Ngormati kanggo sing ning kanak-kanane Pir. Sedulur-sedulur sing ning Taiwan. Ngormati kanggo sing ana ning Taiwan, kanggo Nok Warem. Bener Nok Warem. Sing ana ning Taiwan, Nok Warem. Nok Caca. Caca. Terus kanggo Bundai Wahib. Sing duwe ketoprak. Terus sedulur konsret. Sedulur kita malah kemana? Sedulur tim keri. Tim keri kabeh. Di beratang PKB. Heeh. Kanggo mimi endang mama endang sing duwe lagu. Ayo mamane endang jare arepan munggah. Kanggo Shelly Pro. Kanggo bontot mama Nok Caca. Nok Linda. Kanggo sedulur tim keri. Aduh ampun, tulung Buyut Marta. Anak putu, anak sing lelara. Daya dungkap langit kelawan bumi. Nyawang pacar biar ganti kekasih. Kanggo Mimi Gunawan sing duwe ikan bakar mamae Gunawan. Kanggo Mimi Tias, mamane Tias. Terus Kete. Ulan nyekat jaluk pangapura. Kula nyuwun doane diijabat. Kula dendam sampai kapan belilane. Durung sudi yen durung dadi sawiji. Ampun tulung Buyut Marta. Ya Allah Buyut, Jaluk karo mamae Mbak Buyut Marta. bener. Anak putu lagi sengsara Yud. Nyuwun diijabah Mbak Buyut Marta. Mamae endang, Mimi endang di wong esret. Mamae endang, Mimi endang. Kae sampe ngarepir pojok. Mimi endang, kok mene dikit. Asik. Mamae endang. Nok ais, wong tambah. Nok ais, wong tambah. Nok ais, wong tambah. Percuma Nok ais, wong tambah. yen kekasih. Nok ais, wong tambah. Rasa gandrung tapi luyung yen durung kudungan sarung. Nok ais gentenan cret. Nok ais sing gue tambah. Mamae endang, Nok ais, mamae endang, nok ais, mamae endang. kanggo nok ais. Mamae endang sing duwe Buyut Marta. Mamae endang. Mamae endang. Ijo
embusi beli sing penting bisa ngalami Mama Endang cinta lan kasih sayang Mama Endang Mama Endang Mama Endang bulan nyekar sing duwe duit Marta jaluk pangapura Waran bulan nyuwun doane diijabah kula dendam akila salon sing eman akila salon Mama Endang Akila sing duwe duit Marta Mama Endang paling do Mama Endang akil bibit Mama Endang Mama Endang tulung buyut karo Mimi Endang gede mama kembar matur kesuwun mama kembar Mama Endang sing duwe buyut Marta kanggo sing duwe akila salon kanggo mama kembar kanggo Mamae Gunawan sing duwe ikan bakar sing duwe tambak Mimi Gunawan sing duwe akila salon mama kembar Bos Etring mama Tias Mamae Tias Bos Etring Mamae Endang Mamae Endang Mamae Endang Mamae Endang sing duwe buyut Marta percuma sun pengen disunat yen kekasih kian hianat rasa gandrung